mendung ya tak ngasih memen sik. Napa tiga aku tak takok. Ngapa kowe, Dik? Alah iki lho Zah, aku lah nyare. Mentasi memean ngono kok ngaret, Dik. Lah wis genah dadak takon. Karepku basa basi, Dik. Bocah kok seneng basa basi. Ya umumnya cah wedok, Dik. Lah aku wedok gak seneng basa basi. Ya awakmu ana turunane gendruwo, Dik. Apa turunane gendruwo? Ora kae lho, Dik. Ibuku mangkon aku nukokne Royko nggih masak. Krunguku ngelokne aku turunan gendruwo. Ya ora wani aku Dik ngelokne ngono. Lek wani tak laporne polisi. Lah wani tak ngelaporne polisi. Wanilah polisi boloku kok. Bolomu polisi tidur lek. Ya ora Zah, polisi tenan. Alah panasnya Zah. Ya wes ayo ngiyop. Yuk sik menku karo siji. Misal. Yo, asal ngiyop panas.